kula badhe dongake kalian putri kula Laraswati. Iya, Bapak. Pacara bulan lho ya. Nggih, Pakde. Simbulan ngomong. Kenapa? Jangan parang kae. Oh, kula tadi saged ternyata. Belum besok ae wis. Mbak, kula badhe pamit meneng Tegal. Waduh, sakno cerita lho, Bapak iki mati. Ono apa kae, Jong? Ketokane kowe lagi sedih ndi? Bapak cerita iki lho. Iki lho, Mbak Ono sono aku sakno karo bapakku Bapak iki amarga ora sapa-sapa maneh urip wis dunya. Si Joko wis ngerti yen ngene minta turun. Turun Mbak Ono sono. Si Joko ora ono. Aku sakno karo bapakku Joko iki. Aku akan juga si Joko. Apa kini boleh iwain bareng-bareng cepet ketemu. Enteng boleh bareng-bareng ayo. Bareng-bareng aku manut bae. Apa kini mencari wae ben si Joko cepet ketemu. Aku manut bae. Ya wis aku boleh sebelah kene kowe sebelah kono kae yo. Kau wis aku balik nanti saya Joko iki. Joko. Nanti bae satu. Desa yuk. Joko. Kenapa? Kowe menapa ngene aku sampai ngelosen kowe ngono? Pingin kowe takno nang kene. Kene golek itu kowe. Ah, ya apa? Sing tenanan ta, yo wis aku tak boleh. Yo ayo ben mulai tak terakhir bisi paido.
Sopo kuwi? Ayo tenan rupane. Oh, panas lagi kono. Apa ikus lagi saya ayo kai. Bae wis lagi. Kan iki sing arep tak cukup. Iki wis. Ayo, sisa merene maneh. Yuk. Coba, iya, kok jadi Kak, iya, Kak, iya. Kita pulang sama pura ya. Mana iya, sekedar. Iya. Kamu kok jadi kamu loh, orang ini. Ya, kok kowe sedih banget. Aku kelang selendang, aku gak ngerti. Aku orang ngerti, aku coba taruh. Aku anak ing desa sebelah kono. Sapa jenengmu? Aku Nawang Bulan. Aku kesasar ini lan arep golek selendang iki sing ilang. Yen kowe gelem, kowe oleh nginep di omahku. Sesuk dari wangi gawe selendangmu kowe. Wah, aku kangen sebenarnya. Ya, akan bisa minang alas ya. Loh, kenapa tidak? Tidak, akan dalam syukur aja. Kakang orang niat elek, itu kabeh amat dibawa. Kakang terus lekar tidak. Ora bisa ngomong kurang neta. Tinggal ora iso terus. Tinggal kebutuhan kekayangan. Tapi kalau ayo aku kawannya mana nomor bulan. Gue percaya padamu satu. Ayo dulu. Oke mbak.
Di kumawon masih bisa kita tampilkan dan nyuwun ngapura yang ono salah-salah atau kekurangan. Kita pamit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.